Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Halid Idam bersama Bapak Haji Bambang Tetuko, mantan RPKAD atau yang dulunya Kopassus. Sniper ya, Pak, penembak jitu. Ya. Ya, beliau akan menyanyikan suatu tembang kenangan keroncong ya. Dengan berjudul yaitu Iki WE Sopo. Terus sing kolorone Cucarowo. Oke deh guys, saksikan ya video-video dari beliau sedang menyanyikan lagu tembangan kenangan keroncong. Oke guys, yuk. Wis. Wong yen lagi gandrung rambut kulit ceplos di gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli ana perang ngupir. Nadyan lagi bukek direwangi nretek-nretek. Jarine wis cucu apa-apa duwe wong loro. Yen lagi kepikat ora peduli donya tiamat. Yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Nadyan ora duwe duit direwangi kredit kredit. Jarine wis cucu apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi gandrung ora peduli jeblose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli ana perang ngupir. Nadyan lagi bukek ora peduli netek-netek. Jarine wis cucu apa-apa duwe wong loro. Yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat. Yen lagi nyenengi ora peduli lagi ono inflasi. Nadyan ora duwe-duwit direwangi kredit-kredit. Jarine wis cucu apa-apa duwe wong loro. Irung mantung duwe sapa, irung mantung duwe Udin. Bibir tipis duwe sapa, bibir tipis duwe Udin. Bagaane duwe sapa, bagaane duwe Udin. Janggut nyatis duwe sapa, janggut nyatis duwe Udin. Kipiye, jarine ana sing duwe. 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 Wong yen lagi gandrung ora peduli jeblose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli ana perang ngupir. Nadyan lagi bokek direwangi.
wangi netek netek jari ni wis tutu apa apa dua ewang luru wong yen lagi kepikat ra peduli doyo kiamat wong yen lagi nyeneng iyo ra peduli lagi ono inflasi nadyan ora duit-duit direwangi kredit-kredit jarene wis cucu apa-apa duwe wong irung mancung duwe sapa irung mancung duwe uki tambe tipis duwe sapa lambe tipis duwe uti janggut nyatis duwe sapa janggut nyatis duwe uti panggaane duwe sapa panggaane duwe uti iki piye iki piye iki piye jarene ana sing duwe iki piye iki piye jarene ana sing duwe iki piye iki piye mesine ana sing duwe iki piye iki piye mesine ana sing duwe coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis gadis ku lamar janang ku dapat kipiye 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 wong tua perawan perawan nenek bengi nangis lae amar kawati karo manuke manu'e cocak rawa cocak rawa cocak putute putute ake ulune yen dikoyangi aduh penake ku coba-coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba-coba melamar gadis gadis ku lamar janda ku dapat jamane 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 dan wong tua rapi perawan perawan nenek penginang iswae amar kewedi karo manuke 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 cocak rawa cocak rawa dawa buntute buntute ake wulune yen dikoyang aduh penake gitu lho pak.